iki Seelah sampun duki Pak, alhamdulillah. Nyekel mik sik Pak. Allah ya Allah, cucuk lampah metu wis diarani neko-neko. Kowe iki jane ayu apa bagus? Sambil dituliti nak ra ngandel monggo dicicipi, Bu. Allah, saking takon nili malah dhek keplok-keplok. Kukira pengeke saweran ngono. Heeh. Onje, mengke nggih. Allah, sabar. Kose ya apa kowe iki ngenceh apa aku to nduk kok kudu ngetutke heeh atur salam rumen ya bapak nggih heeh assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah lumayan rame Pak rame sing muga-muga sing nyauri salamku tak dongakno iso tindak Madinah Mekah yeah. Sing ra nyauri omonganku tak dongakno suk minggu untuk bojone Pak, saya jawab kalau kudung ngomong muni amin deh Pak. Langsung minggu kawin nih kok muni amin. Haa belum kenal maka tak sayang Pak. Saya tak nyoba manggolo nih. Haa aduh kono aduh kene. Makarya sesarengan kali Rias Bunti bapak. Rias saking Cepu. Oh Cepu, muga-muga nggih laris nggih bapak. Nggih menika saking Cepu. Belum kenal maka tak sayang. Rupa nggih. Haa Mas Manggolo, ngono kok mbok tekem terus gini lah mas. Gini mas. Nak mabur. Oh nak mabur. Dunguku gini mas, nak melentung. Belum kenal maka tak sayang mas. Kini tangannya gegem nang kini mas. Nyuwun sewu pak. Lah kok bagus-bagus kok tangan kok kapal kok. Ya Allah, namanya siapa sayang? Parjono. Lah, pak. 2018 anyaran namanya siapa mas? Laku teko ngasih lembut tuh mas, rasa ngopo lo mas. Namanya siapa? Parjono. Kukira jenengan Malianto Pak Adi ngono, jenengan kok Parjono. Berapaan bapak? Lagu ini roh bocah kok ngono kesemeger kok kemujak wae. Lagi tangan dicekel colke ya mas. Ya Allah ngono, mau ngarani neko-neko re pak. Ya Allah. Cucuk lampah ayu kok nguyoi ngadek saya tak senengi yeah. Ngonten iku alhamdulillah sing rata senengi ya enten meleh delalah sing nonton ya rame sing ngucap salam ya akeh te sing gelem nyauri ya bapak lah kok sing nanggap kok arang-arang lah pak ana sing nyauri larang re pak padune util kuwi Haa, tanggapane murah, murah saya tur apik, murah dolke wedhus mencret susu. Haa, belum kenal maka tak sayang ya saya. Kene nama saya Marsha Laura saya. Kene. Burung. Burung ditemplekno kok wis nemplek. Wiki haus jane. Haa, kene saya ditemplekke. Aleh, ya rasane piye, Sal? Rasane piye, Mas? Kayak batang. Ya Allah, Pak. Jambung perawan ayune kaya ngene, dandan tak secepok. Rasane piye Mas jambung perawan kaya batang. Ya Allah, lek dandan awet isuk lho. Heeh, delalah teng mriko ngeten ngrasani lho, Pak. Cucuk lampah metu. Ya Allah, cucuk lampah ayu lah kok sikil kok wulu tok. Lah ya alhamdulillah nganten iki delalah Pak kula sumbangke yatim piatu. Heeh, dadi iki kowe engko ora butuhke dana niku mbok sumbangno karo yatim piatu. Nggih, kula sumbangke mbokne kula. Lho. Te mbok sumbangno karo ibumu. Lah mbokne kula nggih yatim piatu kok, Pak. Alhamdulillah ya Mas pisan rasane kaya batang sing pindho rasane piye Mas? Rasane piye Mas? Cing. Mau pisan muni kecut kok saiki muni kecing. Heeh Mas, saiki kowe milih sing asli apa sing perawan, Mas? Asli. Lho padha wae lah, Mas. Wong asli karo perawan kok. Heeh, saiki tak bedheki, Mas. Milih sing asli apa sing bajakan? Asli. Oh, sing asli diparingi dor, Pak.
iso joget le? Saget. Oh saget. Jiko perawan siji jogeti ya. Kowe kok ngenesno wong to? Wong kok joget jiko perawan malah ngene to. Kaya bajing anyang-anyangen malah. Baleni tak yo. Joget sing apik. Joget sing apik. Sik, tak warai sik mundur. Iya cah, dar cah Aji Jaya ya. Oh, masuk. Senengmu nek ndas diplontos ngene to. Oh, jos. Ya Allah, Pak. Golek duit 500 kok ndase pepotol kok muni jos. Ayo Mas yuk, terokno kaya aja kaya aku nak potol ndasmu gak ana lase. Ayo. Urun. Ayo. Jiko perawane kok rek jiko mbokmu. Jiko ayo. Ayo pilih le, pilih, ayo pilih sing di. Ayo pilih se, pilih di sing buat Jiko. Dah, ayo jujur gue. Opa, op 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 op. Lagi kita mana ya Allah, wong yo bagus sekali ngono. Gandeng perawan yo digandeng ya Mas, masa Jiko koyok iri bu gandeng. Sedih orang tahu. Lagi iki aku ana perawan digandeng Joko kok kaya jupuk kirik ngono. Ki anake wong ya Mas, haa digandeng. Lah, aduh sing mesra disoteng Mas mlebune TV nyolong sandal ning masjid. Haa, namanya siapa saya? Jatmo. Lho wong wedok rek Jatmo to? Pak, iki wedok apa lanang? Namanya siapa Mbak Lola? Aku ya leh nekok ya halus lho Pak. Ya iya. Jenengane sapa Jatmo? Oh. Heeh. Kira digandeng. Kaya nganten ra rukun lah Mas digandeng. Heeh. Heeh digandeng perawan ya Mas. Rasane gandeng perawan rasane piye Mas? Kecing-kecing piye? Ya wah. Pak. Digandeng perawan rasane piye kecing-kecing piye? Lha kuwi Joko ijek murni kok ya. Sing siji tak tese, Pak. Yeah. Kene sing siji. Sing kirene. Aduh bagus ponakane sing digawe, Pak. Alah alah mlaku kok kaya bar sunat kae bar dibentong bae. Namanya siapa saya? Dikun. Dikun. Iki tek neh to. Lha yo. Jenengane wong kene kok elek-elek. Jenenganmu sapa Dikun? Oh bojomu. Bojone niki Pak. Yo yo dikun bojomu. Heeh, masih sekolah atau udah kerja, Mas? Sudah kerja. Oh, sudah kerja. Kerjane apa, Mas? Ngiwangi mak ulur. Ya Allah. Pak pirang ki ambek ta, Pak? Kerjane apa, Mas? Ngiwangi bapak ulur. Yo kuwi sing golek rezeki ya sing kuwi. Heeh, yo sithik-sithik penting halal nggih, Pak nggih. Heeh, saiki tak kon milih, kowe milih perawan apa milih sing bajakan? Bajakan. Aduh, Pak, milih aku ta ya, Pak. Ya apa tenan aku milih aku alhamdulillah. Yo anu, disayang, disayang. Heeh, kene Mas, rasane Mas. Aduh. Wong urung dikehke kok wis ngene, Pak. Rasane piye, Mas? Kecut. Lah iya. Kene yo kecut. Heeh, gara-gara gene Mas tek milih sing bajakan Mas susune gedhi. Pak, milih sing asli apa sing bajakan? Milih bajakan. Lah bajakan dhewe Mas susune gedhi. Yo susu. Wong kuwi ora susu kuwi iki cor. Kok diancor. Heeh, saiki minta lagu apa sae? Balang kekek. Oh, balang kekek. Semoga kangge sanita ada satu lembang walang kekek.